Setelah sekian hari oraning sawa-sawa dikarenakan cuacanya udan, barang saiki ning sawah roro kangkung nemen-nemaning ko. Eman ari ora dirurui mah. Barang saiki anane untuk kangkung doang, ya kangkung, ya keremak, ari kita menyeluke kerokot. Pada bayar aja keremak orang kerokot eko. Keremak orang kerokot eko juga siji. Cuma manggilnya doang beda-beda ko. Kita gak oleh seplastik asoi mergieg ko. Kangkunge lumayan bela orang tuku maning arane uripe ning kampung mak ning sawah ko te aji ko wis segepak ko nyang duit make ko kita aji. Gua te aji ketakang ora kecakep gua tangane ngegegem-gegem kangkung ko. Takang ngejengking-jengking rorwe gala ko saking akehe. Gua kecakep ora? Ora kecakep mako diwadahi ning ekeke kresek ke. Untuk kresek bela raja, kresek plastik. Ko. Ning merana ya. Ning Kosambi. Ning laparane mawok. Lakaduan gako. Berhubung anan ni tengah sawah jadi panas-panas gak hajar bae gati arep ngaube. Te aji ko oli ako. Sa cakep mergieg ikine kangkunge wis udan-udan mah tekon turu lali mangane kangkung bayar ta aji. Ya sip wis yo. Cocok wis ra oli sa plastik aso konit bagi roro. Wis bye bye.